ben ora liwo. Ayo berangkat dek, ayo siap dek, numpak taksi apa numpak sepur. Aja nganti atimu bingung, ngono wae kowe kok mutur. Pokoke mlebu Mlebu napa? nyapa wae. Pokoke mlebu Mlebu neng ndi? ning ngendi wae. Ammo ning jopo dhewe aku pengen buktekke. Ammo ditinggal dhewe pusing. Pokoke mlebu. Pokoke mlebu Mlebu ngapa? apa wae. Pokoke mlebu Mlebu neng ndi? ning ngendi wae. Ammo njopo dhewe aku pengen buktekke. Ammo ditinggal dhewe pusing. Pokoke mlebu Mlebu lapo? apa wae. Pokoke mlebu Mlebu piye? ya piye-piye. Aku pengen nyatake, aku pengen buktekke. Ayo pokoke mlebu, mlebu, pokoke mlebu, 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 mlebu. Wis ndang siap dek, wis ndang dandan dek, nganggo minyak wangi apa parfum. Tiwas gagas atimu bingung, tak turuti ben ora ketuwa. Ayo berangkat dek, ayo siap dek, numpak taksi apa mlebu sepur.